Ini keren, so kopi turun. Kiaran Kris Joko Piturun. Tanpa nono Kris Joko Piturun minangka ganjaran kanggo jeneng kita iki. Nuwun inggih Dupu Kulun kanggenipun es tamakno tanding yudha karo Prabu Dewa Rangsang iku minangka gamanmu. Nuwun inggih mangestaken dawuh. Lopating kemroso mboten mangertos sangkan paraning bilahi saya majeng lampeng Prabu Dewa Rangsang ing kono beneri beduk tengah bener panas gumatul katul beleduk sinandung mawur saya majul lampeng Prabu Dewa Rangsang ing kono nengge Raden Pandu Raden Pandu sampun nampi wujuding keris Joko Piturun nampi wujuding keris Joko Piturun sakolo ing kono mencorong kahananing keris boten mangertos sangen pambilae kono maju banter playunya lonjong mimis nengge Raden Pandu Oh,
ing kono mboten mangertos ing kono ngunus ponang curiga nenggih Raden Pandu. Sakala ing kono dipun banting nenggih Raden Pandu. Dipun rangkul Prabu Dewa Rangsang sakala dipun onus curiga. Keris kena dadane botol walikat tumakane Prahlayapati Prabu Dewa Rangsang jangka jeng sini. Jeneng kita bisa ngilangi kelilipe Suralaya. Mula saka iku gandeng Yai Guru paduka matur bakal maringi ganjaran. Ganjaran dateng satria menika. Ya pancen kok mengkono. Dene iki kelakon sira bisa iku ngasorake Prabu Dewa Rangsang mula tak wene ganjaran keris Joko Piturun kang mus dadi darbekmu. Batari Eko Padmiki besuk dadi garwamu. Kereta Samur sak jarane yaiku jaran Joko Maruta lan jaran Pulang Geni. Ing besuk dadi titianira rebab loro tangis kanggo tandha sira. Satrio kang memalace satra tedhak maduru membesing Handana Wore. Ana suling pengasih siro lambang satrio kang asih marang sesamining gesang. Mula saka iku tinarimo keris Joko Piturun Batari Eko Padmi sakya kreto samur keris Pulang Geni yo rebab loro tangis suling pengasih dadya darbekmu jagat seksenono. Nggih dhuwe kulun gunung panuwun. Adikku di Pandu, Pandu. Yai, yai Pandu, kipun Kakang Destarata yai. Yai, aduh, yai. Gedhe kakang ing kono nenggih Destarata saking gupuhe nenggih dulu Raden cilik Pandu ingkang sampun gedhene kaden ubu pisakala kahanane tekan Wulu Gading oleh ndelok bolongan tekan Wulu Gading srana mengeng saking bungahing manah ndelok ganteng lan bagusnya adine sakala
katon petang dedet balik kok winguni tanpa daya nggih kanen tekan wulu gading kaget nggih Dasarata getun sak wis kelakon. Aduh kali kanu gunane wulu gading Dasarata nuwun inggih dipukulun. Wong sira iki ya jeneng kita dikondhel dulu tekan Wulu Gading gak oleh menging kok dadak menging. Mula bolongane tekan Wulu Gading saiki ora ana gunane ya iku wis dadi ganjaranmu ngono. Sira dhewe sing leno, sira dhewe sing lepyo. Nuwun inggih dipukulun bile mekaten nyuwun gunging pangaksama wis. Jeneng kita iki Enggal Boyongen. Pandu. Nuwun inggih dupi kulon wonten dawuh pangandika paduka. Nuwun inggih mangestaken dawuh. Enggal-enggal gawon bali sedulurmu. Yen ora sira sing gawa bali ora bakal bisa bali. Enggal gawon bali sira dienteni dening ramamu. Waduh nuwun inggih bile mekaten mangestaken dawuh duh Kanjeng Kulon. Monggo sawi kula atur kraya gedhe. Kancada tumandang holo peko tol baris tumapak barang rampak lupis tol baris jos Indonesia tanah airku tanah tumpang darahku kok aniku kang aja kang ngono iku lagu kebangsaan kok ngundul denan ora mau saking bungae ngati Kundoro sakloro niki wis nampa kanugrahan karo nampa ganjaran ayo tole mula nampa Bathari Eko Padmi iki besok dadi bojone ya iku dalamu Pandu ngono gelem gak gelem ya kudu anak iku wis minangka ganjaran dadi ibarat kena darani nate dadi jagoning dewa. Keris Joko Piturun besok bakal nurunake satru tedak madu rembesing Andonawore. Kreto Samur sakjarane iku titiane bendaramu aran Joko Maruta lan Pulanggeni iku sing dadi yaiku turangga utawa jarane ngono. Dadi Joko Maruta lan Pulanggeni Maruta angin Pulanggeni mono sejatine urupe dadi angin lan urupe geni iki minangka kanggo ganepe ngurip iku minangka lambang dole bayu ana ing angga geni geni ibarating uripe dhewe rebab loro tangis satriya kang sering yaiku gelem nangis marang sakabeh kahanan dadi bunga susah
tetep yaiku ruruh tegese areh. Suling pengasih mulu sejatining lambange satra kang tedhak madrumbe sing andana wore seneng asem ring sak padha padaning jalmana. Iki nak minangka lambang. Dadi wong saiki ndara wis nampa kanjaran sing mengkono pantes besuk dadi yaiku patulodha ngono mo. Ayo muga-muga bisa ngenteni nglungguhi Damparto Praja Negara Ngastina. Iya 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 Yai Pandhu. Kang kahanan kok mangkene wadahku malu bungah. Malu bungah yen wis nampa ganjaran kok mangkene. Nuwun inggih dhumateng Kakang mangesaken dawuh. Dene kuwi mangkono. Ayo bali marang pangarsaning Kanjeng Rama denane iki tuntunan aku ya Yai. Nun inggih. Sira sing dadi netraku, ya sira sing dadi tekening uripku, duh. Yai Pandhu. Ah, bele mekaten sawi kula derekaken. Kula derekaken, Gus. Ayo, Gong, tak derekno. Kembang lambing. Kembang lambe rangetno loto prayan kang olo tatine banjur olo wong kang becik gawe bakal ketipe kalamon sang layoe prajanji mesti sampun baripur no muga-muga kena kanggo yaiku tulodo nah. Tadi lelakon. Ah, wong sing ngendang ngantuk kok. Ya lumrahe. Wong ngajene sinau yo. Ayo. Mula saka iku ya aja kaget. Ngono tadi. Ayo wis di yaiku bujeke ngarsaning Bathara muga-muga apa kang kasuwun dening Bapak Imam sakeluarga yaiku kalaksanan tinebeke saka balak sengkolone den cedhake marang jodho rejekine ngono manten sakloron ya ngono uga bisa anggone membina rumah tangga bisa dadi kaken-kaken lan ninen-ninen urip selawase
aja nganti dipekat yen dudu pati sing megatake nganti tumakaning tuwa. Ya kanthi sesanti jojo Wijayanti nir ing sambikala pamuring budha sekali jo tetep jo sekali mandang dudala tambah taun tambah joyo.